Ya Nduk. Genduk Niken Salindri iki utamakno pamundhut saka penjane Bapak Kepala Desa. Oh ngono. Bapak Supardi, heeh. Nyuwun lagon lamunan ana supote musik coba. Ya. Selamat malam Sahayu. Selamat malam Bapak. Pirang sasi ra ketemu awakmu nanti kangen aku. Mila to? Heeh. Pirang sasi? Lah ya pirang sasi wisan. Nembe ndek wingi to, Pak? Apa iya to? Lah ten kene Bu Santi niku napa bulan apa? Agustus. Lah sakniki bulan apa? Ngene lho, wong ki lek tresno, bapak tresno ning anake, ya to. Kuwi ora ketemu sedina kaya setahun lho, Nduk. Tenan. Tenan kuwi mergo gedene rasa tresnane bapak nyang anak, tresnane bojo, suami nyang istri. Kuwi nek kaya ngono ki padha. Dadi ora ketemu sedina kaya setahun ngono lho. Anak gak tau disangoni. Lek anak ndak tau sangoni aku. Lah dhuwitmu wis akeh lho, wong menyangoni kowe kaya dene nguyahi segara. Ngono Kan lho. namanya anak. Bapak sayang ning anak iki. Ya, 200. Wong ini Pak Pardi. Ya. Lah kan saking Pak Pardi, berarti bapakku berarti Pak Pardi. Lah saking jenengan. Ngene lho. Kemo Pak Pardi dikekne aku. Lah wis tak tampa to, hak milikku to, terus tak kekne awakmu. Nggih mboten no, kan atas namane Pak Pardi, sanes jenengan. Telek. Yes. Kan karo cah sitok iki mesti kenek duit aku. Nek ora apa-apa nggo anake kok. Nya iki padha 200 e. Lurah karo Lek biasane bapak ning anak niku luwih akeh. Nek mung 200 iki kula nggih gadah 200. Heeh. Kula niku mboten gadah 10 juta, kula mboten gadah 10 juta. Beh, lek 10 juta lho bengi iki turaku mek 7.000 lho. Lek dige anake wae pelit, terus dige liyan-liyane terus ora. Nggih liya-liyane apa? Aku iki tau nggih liya-liyane to, Nduk. Lah kok malah dilebokne? Lah jare moh wara. Ngekeki akeh karo sithik, kuwi gumantung rasa iklasane ati, ya to. Lah jenengan ngekeki niku ikhlas napa mboten? Ya ikhlas. Nek luwih teko niku Ora ikhlas. berarti jenengan pun mboten ikhlas, masih 200. Ya ikhlas lek 200 ikhlas. Nek sak ngisore 200? Ya ikhlas. Nek sak dhuwure? Enggak. Aku ora duitku duwene kok kitok, yakin. Karo ibumu ora disangoni aku. Tenan. Lho, slempitane oke. Iki duit lanang ngawur e. Wis salah ya pengen ngondol ning kandangan, jangan. Oh piye? Ya, apa? Niki susuk napa mboten? Ora sak susuk nek kanggo kowe. Saestu. Saestu. Padahal kula namung guyon lho. Lho ora apa-apa, ora masalah. Mboten, Pak. Wis ta dikono ndi apa? Mboten pun to. Bapake duwike akeh saiki. Nggih pun, malih nek e. Bapak ndek iki koyo Banyuwangi. Wah, nggih kula mirsani. Lah iya heeh, tenan. Jenengan semangat tera mau elek ketunggonan sinden anyar mesti. Sapa kok enek sinden anyar ndek iki? Enten. Saking Lumajang. Kayak sing semangat mayang kok sing semangat kok. Ngono to? Nek dalang terus dipik-pik, engko lek enek aku no dalange rada lemes. Wah, rada lemes piye kan sore genah wis membara anu kok. Kayak sore wis semangate kaya ngono. Tenan, Nduk. Nek aku iki karo awakmu, kuwi enek awakmu ya semakin semangat. Ora kok ngendoni ora. Semangat ndek ingi. Kuwi cangkeme sinden-sinden iki tumbak cucukan nek wapuk manuk sak ndoke pisan malah. Terus semangat iki Nduk, tenan. Dimanapun saya pentas itu semangat. Orang mikir awakku lara, awakku kesel, tidak saya pikirkan, tetap saya semangat untuk nyenengi wong pirang-pirang. Iya, harus seperti itu, Pak. Kita tuh sebagai seniman itu meskipun kita sakit, meskipun kita mempunyai masalah, kita harus tetap profesional kerja. Betul. Kita harus senyum, kita harus sesuai dengan perjanjian dari awal. Ya, betul. Ini jenenge profesional kerja. Profesional. Itulah yang dinamakan mahalnya orang seni itu di situ. Betul. Mula bengi iki penjane Pak Pardi lan masyarakat. Wih, was, lek ngenteni awakmu jan. Pak Pardi niku sing pundi? Lho Pak Kepala Desa. Iya, yang mana? Lho piyayi lenggah niku lho. Diaturi tindak rene apa? Nggih, mboten napa-napa. Monggo Pak Pardi. Nah, gen pirsa. Wingi wis tau nanggap ning daleme no. Lali to awakmu?
Pak Pardi. Heeh. Karo Pak Kangkot urung Teng pundi? teng daleme Pak Pardi kek men. Kapan? Lah. Tahun lalu. Tahun lalu. Lah duwite entek Pak wis lali. Pak Pardi. Monggo Pak Pardi. Tindak mriki Pak. Pundi Pak Pardi wau. Ora ketang sak kebiaran men genduk nikah niku pirsa ndi to Pak Lurahe. Bangsongan. Ngono. Monggo. Monggo Pak, tindak mriki Pak. Pundi biyayine? Ya. Iku. Monggo. Turuk. Monggo Pak. Pundi Pak Pardi niku? Ngeten mboten Pak Pardi kok. Monggo Pak. Ayo. Ya, niki lho Pak. Apa? Sing namine Pak Pardi niku. Lah iya. Jangan sumerep mboten. Ya wis ero aku. Niki Kowe wis ero borong? sampun. Ayo. Lah niki. Lagi. Nggih. Lah Pak. biyen tau nanggap kok iso lali lho. Nggih, lek sing riyen kan mboten mengenal gitu Pak. Ah, Kalau nggih. sekarang mungkin lebih mengenal lagi. Ini dulu kan murid SMP 6. Nggih. SMP 6. KS-nya teman saya. Oh, kepala sekolah ibu. Kepala sekolah, nggih. Nggih. Pak siapa? Pak Jat Miko. Miko. Nggih, tapi sakniki pun gantos Bu Sri. Bu Sri. Nggih, nggih. Bapak nggih ngasto kepala sekolah nggih Pak Din. Guru no. Sanes. Napa? Namung guru. Lah guru nggih. Oh, nggih. Nggih. Ibu sing kepala sekolah. Ibu kepala sekolah. Nggih. Kepala sekolah pun di Pak. SMP 8. Lah niku murid Sing murid-murid ini Pak pentas niku. Oh, ibu niku. Ibu nyanyai iki gawane Pak. Bapak. Heeh. Oh, kepala sekolah SMP 8. Ya. Oh, kok mboten sanjang jenengan? Lah kowe apa kena karo Bu kepala sekolah? Nggih mboten to, Pak. Loh, piye to? Lah kowe mbiyen SMP-mu ngendi? SMP 6. Oh, SMP 6 to. SMP 6 Oh, itu ya. juga ada karawitan, terus SMP 8 juga ada karawitan. Oh. Karawitan di SMP Kediri itu ada dua, SMP 6 sama SMP 8. Wah, luar Itu. biasa. Dulu SMP 8 juga ingin Mbak Niken itu masuk ke SMP 8. Delapan. Tapi Oh. kalah sama Pak Jatmiko. Di SMP 6 itu, Pak. Ya, kalah Oh, dhisik. iya. Mbok sakniki mawon keteng SMP 6. Alah ya Bapak, saya lulus. Wis SMA ya Nduk kan. Heeh. SMA mu ngendi saiki kan? SMA 8. SMA 8. Nggih. Pak niki, Pak. Nggih. Nggih. Bibit Ampun. unggul, Pak, nggih. Apa? Niki bibit unggul nggih. Bibit unggul. Ngantos nggih rebutan nggih. Nah, Nggih rebutan SMP 6 sama SMA 8. mulai kecil. Mulai kecil. Ya, sudah kelihatan talentanya. Talentanya. Nggih. Mila Ning nggih jenengan rebutan. kan mboten semerep, Pak. Lek umpami kula dados murid SMP 8 paling nggih ngelus daya. Wong SMP 6 niku mawon kula badhe ditokne ya. Lah nyapa? Jarang mlebu. Nggih, mboten nate mlebet. Rata mlebu. Mboten belas. Oh, lah kakek tanggapan kok iki kok. Nggih, tapi ya memaklumi Pak. Ini itu kan apa? Karawitannya kan SMP 6 itu kan juga karawitan, SMP 8 juga karawitan. Jadi Iya. memaklumi siswa-siswa yang seni. Seni ya. Nggih, Nggih, alhamdulillah. nggih. Luar gitu. biasa ya. Berarti Nggih. iso memaklumi itu. Nggih, Iya, nggih, Pak. nggih. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Ya, semoga sukses. Amin. Mugi-mugi jenengan nggih Amin. sehat selamat wilujeng panjang yuswanipun awet leh momong anak putune rezekine Amin, kathah amin, barokah amin. turah-turah rolekane malam. Nggih matur sembah nuwun nggih, Pak. Amin, amin, Sawise ya rabbal jenengan alamin. sampun teng mriki jenengan balik malih mboten napa-napa nggih. Iya, tadi ora kono Bang sih, nggih. Mboten dereng nyangoni nggih. Mboten Pak, dereng no. Nggih, Mboten pun to mboten. Kula niku namung ngengken jenengan nyanyi. Heeh. Monggo. Suarane sing elek, gak iso, Mbak. Heeh. Mboten apa-apa, Bun. Mboten kula mirengne, Bun. Wah, Wong nyanyi kok ora dirungokke. kabeh semaput aku nyanyi. Mboten napa to, Pak? Lah suarane glerek-glerek. Mungkin apa enten request napa jenengan remene lagu napa? Langgam, musik, dangdut, napa?
Butut manggung. Oh iya. Ayo. Ayo. Ya, kutut manggung. Ayo kowe. Butut manggung. Iya. Nggih kecil, Pak. Iya. Ning nggih mboten sakniki, Pak. Sakniki tasik sore. Oh, nggih. Mengke lek pun radi dalu, gara-gara Nggih. ngoten nggih kutut Oh, manggung nggih, nggih. nggih, nggih. Kula kudu kilimbukan nggih. Arep minggat. Nggih. Lintune kutut manggung napa, Pak? Sampun. Ah sampun. Niku mawon. Nggih, mengke kula pinangkani nggih, Pak. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih. Nggih, suwun Pak Nggih, matur Pardi. sembah nuwun, sehat. Biasane DP riyen Pak niku kutut manggung. Alah. Pak, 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 nggih, mboten nggih. Ayo. Sing arep pinangkani sing endi? Ayo kutut manggung. Apa mundur? Kutut manggung nggih saged mawon lho kula Pak napa lho kutut manggung iki kecil ning nggih mengke mawon ngoten lho. Sakniki niku sing sore niku wayahe sing sigra-sigra karena penonton malam hari ini tuh menantikan yang sigra-sigra apalagi Niken Salindri itu sukanya yang itu yang lagi viral di Amerika di mana-mana di luar negeri itu kan lagunya yang itu Pak. Bokong semak niku lho Pak. Tahu enggak Pak? Enggak. Aku generasi tuwek dadi bopong simop Itu kuwi. internasional loh itu Pak. Oh, apa ya? Sing piye Iya. kuwi? Yang itu tadi bokong semak bokong sapa semak rambut disanggul sanggul yo nganggo cocok. Terus lanjut ngene Pak. Bokong semak bokong ini kan semok rambut dikelung dikelung miring ngono iki Pak. Heeh. Itu terkenal di luar negeri loh. Ya Pak. Yoko-yoko matane mendelik nyawang bokong. Ya kok iki lho, iki sing gendar iki lho, kan mau nyawang. Pah, kok bokonge bojoku kok gede sisih ngono kuwi. Ora kaya bokong ini kan. Ya sak mardikamu sing arep minangkani apa monggo apa ayo lho. Sing alus riyen mawon. Oke sing alus e apa? Nah, dibawani sik. Oh, dibawani. Oh iya, baik. dibawani sik. Engko lagi tembang. Apa manut karo awakmu nduk? Bebas awakmu. Ya. Iki mau yo entuk welingan aku supaya maringke awakmu saka Bu Titin Malaysia asli. Oh, Bu Titin. Heeh, untuk cah loro karo awakmu karo Mas Arji. Ya, baik. Engko wae. Nah, ayo. Ki ngatur apa? Pelok 6, Pak. Pilok. Ya, heeh. Ya. Ya coba. Apa? Tak anteni, Pak. Tante nih, ya oke siap. Ya. Wah, bocah nek saya gede nur mas aku. Bismillah niki kula lagi perdana niki lho nggih Pak bawa niki Pak. Apa ya? Mengke lek enten klentu-klentune ampun didukani nggih mengke. Mboten ora disneni. Oke dimenerne karo mbokmu kuwi. Ya. Kiraku kawitan citra Kaya ngono lho suarane. Bledek Kediri Niken Salindri. Heeh. Ya. mereka bawa ket mau panggah ngono ae liane nyanyi kok panggah ngono anu lho Pak Sapa? Mbak Coba lho Iya pancene nek karo kowe iki lara ati kok. Nek karo kowe iki laire tok apik ning batine iki keloro-loro mergo Ardi mok pek. layang
Suarane bantas, banter, cetok, larase pas. Ya, ndek iki ning Karanganyar, Jawa Tengah kono. Niken Salindri iki bawa enek pakde-pakde ngono saking ngematke ndomblong nganti sarunge ceblok ra krasa. Wah ya. Cuma kelontrang ngono lho. Ya. Wasuwe angen rasaku ngantuk Nduk Ken, Alam, iki entuk salam saka bundamu sing ana Jakarta. Bunda Santi. Nggih. Salam buat Nduk Niken Mas Kakong. nggih, salamkan balik ya. Nggih. Niki mugi entuk WA Nduk Niken. Nggih. Mas Nanang tunanetra sing nonton. Lah niku wonten mriku Pak. Ning ndi mau cahe? Mau teng mriku. Heeh, hati-hati lho lek ilang. Teng pundi wau? Salam nggo Mbak Niken. Wow. Oke. Ya, terus Bicara krungu samaya eling yen taen ya. Kledang, awas Mas Nanang, mengke nyeklekne apa? Ndi wis teko? Niku sampun rebab. Oh, alah gen ya. Wong mripate ora aruh kok ya tekan ngendi-ngendi. Ya. Iki yo WA aku meneh. Lek cat kula niku mboten tipu lho, Pak. Hah? Lek cat kula niku mboten tipu lho. Apa ya? Nggih, Ora tipu. mboten. Lah iki lho WA aneh iki lho. Pak Wanda Ayu, Pak. Wah. Jane milih aku apa milih Wanda to, Mas? Lah iya. Oh alah wong dope pedhot kok ngerti wong ayu. Iya. Kledang lakai bocah Wah, jebule sing WA dudu Nanang to, Pak. Iya, manjen bocah tua nakal. Tibake impenku nggih, Pak. Impenku oke, ya. Iya nak, buka celuk nak. Ya. Kadadak nangis
iki engko dangdute ditibakne apa nduk kan? Manut. Manut. Nah, kanca-kanca lagumu ki apa ndek men kae? Napa? Lagumu ki lho. Bunga. Bunga, heeh. Nggih. Kayak jek enak ora catetane kanca-kanca. Sih ya. Kayak pelek to Yan. Nah, engko dilagokne lagu Bunga karyane Genduk NS Niken Salindri. Ya. Oh, ngono ah. NS ki Niken Salindri. Wah. Usahane saiki wis rena-rena. Wah, ngono ah. Nyewake lighting barang. Wah, jan. Bordir, wah, jan luar biasa. Videotron, wah. Komplit, heeh. Usahane bapakne. Heeh, Pak BS. Pak BS iki sapa? Bapak Soleh. Karo MW sapa? Mamah Wiwin. Dan ya, coba berarti digoleki sertane notasine lagu Bunga karyane Genduk Niken Salindri sing diaransemen lagu Balungan karo Dwi Jolaras Indonesia. Aku go ngaturke panuwun yung kanggo sapa? Kanggo ibu lan putrane sing adoh saka Jombang. Ki mau perjalanan 1 jam. Mrene pengin ketemu lawan awake dhewe. Mergo insyaallah bakal nanggap awake dhewe. Tanggal pira? Tanggal 20. 20 sasi apa? 20 September. Taune 2026. Aduh men. Ya, monggo Bu lawan Mbak Yu. Ya, nganti lali aku asmane. Heeh, ya. Lagune dhewe kok lali. Jejer wong loro kaya dewa dewi. Jejer wong loro kaya dewa dewi.
Terus saiki genduk niken kelawan Mas Ardi. Ya amanah saka Mbak Titin utawa Bu Titin ingkang mapan wonten ing Malaysia kudu tak sampaikan. Oh ngono lagune telu ya, lagune telu. Ayang-ayang pujaning sih karo gerigis. Oh ngono. Bu Dwi sampaikan uangnya 1 juta untuk satu Mbak Niken, satu Mas Ardi. Nah. Ya, ora 500 maksudnya. Ngo tekan ngomah tak ijoli. Ya ora. Wong duwite sing gawa kono kabeh. Nah, ini amanah yang harus saya sampaikan. Nah, Mas. Ya, cah loro. Yeah. Gawakne Mbak Cung teh. Nah. Mas Ardi. Dalam. Sampean wis lulus. Sampun. Pun wisuda. Bulan pira? Di. April. Karo cah wedok ki aja basa, gen ketok gagahe ngono lho. Sampeyan wis lulus, wis yo ngono sing gagah ngono. Baleni kan. Ayo. Sampean wis lulus. Wis lho. Nah, ngono. Ketok gleleng ngono lho cah lanang ki ketok dadane. Lulusnya bulan apa? Bulan wisuda bulan April. Bulan April. Berarti sampean S1. Gak lanjut S2. Nabung dulu soalnya kan. Oh ya, semoga lanjut sampai S2. Bayari mau kondo berarti deh. Semoga sampai ke S2. Berarti sama nih sobat bahasa Jawa. Bahasa Jawa apal. Hono Coroko apal. Apal nek. Apal. Hono Coroko ya nek piro? Cacahe. 20 no. Salah. Lho. Salah. Lho. Hono Coroko nek piro? 20. Salah. Kok iso? Ngomongi salah kok. Lah piro? Hono Coroko ki nek 5. Lho kok iso? Hono Coroko. Ya. Ya kata. Heeh. Ho saka tembung hono ya ta? Hono kuwi tegese ana. Caraka kuwi utusan. Ya. Utusan dari Tuhan untuk kamu berdua, untuk selalu berkasih-kasihan untuk berdampingan. Ayo Pak, jenengan sakniki. Apa? Hono Coroko enten? Enek 5. Lek lengkap 20. enek 20. Lek dikurangi 9 garek pira? 20 dikurangi 9 karek 11. Salah. Ya 11. Iya bener. Hono Coroko 20 dikurangi 9 garek pira? 11. Salah. Lho kok iso? Salah, garek 18. Kok iso? Lah kan 9. Wes Coroko, data 11. Padha jayanya moko botongo. Lek dikurangi 9. Wah, iya Berarti kan bener. 20 dikurangi loro, Pak. Oh, iya Berarti karek pinten? 18. Lah iya. Pinter tenan. Harus memahami kata-kata. Oh iya, sing penting kata-kata kok. Iya. Nah, Selain kita berbeda keyakinan, kayaknya kita juga berbeda perasaan. Jane lagune dhewe ora ayang-ayang ora apa Mas? Pujaning sih. Pujaning sih karo gerigis. Lagune Itu apa? sudah lagune dhewe ki mangu. Mangu, Pak. Mangu ya apa? Mangu itu berbeda keyakinan, Pak. Jajal ladane nada. Ya. Wah. Adane, Mas. Cerita kita sulit dicerna, tak lagi sama cara berdoa. Oh cerita kita sulit diterka, tak lagi sama arah kiblatnya. Gak usah nangis, soalnya jodoh ya bakalnya jodoh. Ya. Jodoh itu di tangan Tuhan. Iya. Gitu. Kamu tidak boleh apa Pak lek ngarani putus asa. Iya, harus Tidak boleh positive putus asa. thinking. Positive thinking. Ya. Kamu harus berani menghadapi sesuatu. Iya. Ya. Lah ini mulai jam piro? Kok ngendi kok takon mulai jam piro iki lho? Kok ngendi? Lah bocah iki Dek.
Biara menawa Mas Ardi kan teko Banyuwangi ngono lho Pak. Iya. Oh, ndek iki ke Banyuwangi mulai jam pira? Jam piro ya? Jam gangsal. Jam 5 sore. Jam 5. Jam 5. Nggih to Pak, jam 5 to Pak. Ah bener jam 5 kok ngomong. Jam 5. Heeh. Kok ngerti to kowe? Kok ngerti? Nah kan jenengan live streaming saking Banyuwangi. Oh iya. Nonton, Pak. Oke. Nonton toh? Mantau dari Mantau. Iya. Ya. Lagune ayang-ayang. Ya ayang. Jajal sing jajal deh. Ayo piye. Ya. Telingaku. Tadi habis itu terkena denging-denging itu sakit sekali. Tolong ini awak-awak ini telinga. Ya. Ayang-ayang. Yo ayang ya Mas. Ya. Lho. Weh, ngerti ini kan duet karo Ardi. Iki enek sing ning adok ana emak-emak do golong kuming no. Teng napa? Ya golong kuming karepe ngono ya melu terbawa dalam situasi pada malam hari ini kan. Oh begitu. Terseret dengan alur dan situasi pada malam hari ini. Aku wingi kan tak ceritani kan. Teng napa? Tanggal 9 Agustus iki wayangan ana ing Sragen kuwi disusul karo Mbak Yuni Ardi. Anu Lala Atia Mbak Yumu ya dia. adik kula. Adik. Oh adik. Heeh. Saiki Ardi ki jenenge ngarepe wis ditambahi karo Mbak Yuni Anwar adike Karo Ardi. Lala. Lala Atila. Ngarep ditambahi Muhammad Ardi saiki jenenge. Tenan. Muhammad Ardi. Heeh. Ardi Albertus Soleh. Ngawur nek gojek. Iya, wis ditambahi jenenge tadi. Tahu gak Mas, ini kan hawanya di Kediri itu kan was-was. Ya, angine Iya. kenceng banget. Anginnya was-was. Tapi kalau deket sama sampean itu kayak udah anginnya itu kayak menghilang seketika gitu. Mosok. Mosok. Kayak tadi tuh di situ itu kan jejer sama bapak sama ibu itu kayak hawanya itu kayak dingin banget gitu. Tapi kalau udah sama kamu itu hawanya itu kayak panas gitu. Iya. Kok sing banyak kok sinden-sindenku dong apa? Apa toh sama Niri toh? Kamu dulu pernah ada hubungan sama itu ya Mbak Congpe ya? Dilitok tapi. Ya Allah, seleramu baik kayak ngono kuwi to, Mas. Kepepet kok. Hah? Hah? Terus sampean tau diapakne karo Mbak Congpe? Burung sida ngopo-ngopo. Burung sida. Oh, urung sida ngapa-ngapa terus. Berarti wis enek rencana arep ngopo-ngopo. Ya takon Mbak Jompe no. Kan aku polos to, pengen tarik man. Ngopo? Ngopo? Ngopo kayak Rena Cempe ngopo kayak? Ora nduk mong gawe ndok asin tok. Banyuyah tak lapne ben sore. Suwe-suwe ndok arti dadi asin. Apakah itu benar yang diomongkan Mbak Congpe? Ojo. Ora. Nah bener. Ya Allah, tibake sampe nih selerane kayak Mbak Congpe ngene iki. Ya Allah, berarti Nah, sampe nih apa? nyawang aku iki kaya wis kaya nyawang apa ngono. Lek selerane kaya ngene iki. Lah emang Mbak Jompe ngopo? Hah? Mbak Jompe ngopo? Mbak Congpe ya ayo. Ayo nom-nomane. Tapi kan gimbur-gimbur. Mbak Congpe iki ayo. Neng kan wis tuwa jarake karo sampeyan. Golek bola. Golek bola Cempe. Bolone nang Banyuwangi ya ngono. Saiki ning kene ya ngene. Ayune ning tuwa kuwi lho. Kula Ardi nyingkrih, Ardi mo mergo wedi lek keracunan susu sing kadaluwarsa. Ayo lagune yang kedua. Grikes. Anu Nah, apa dah, jenenge? dah. Ujane sik. Grikes ae. Iki sapa Ardi? Isa, Pak. Mboten saged, Pak. Wah, mbak sakit. Sakit.
Ya wes anu gulu pedot. Aring-aring bakar gedang campur sawi. Sampai kering nguli sun mikiri. Iso wi? Ya iso. Ujaning sing. Ujaning sing. Ya, ya coba Bu Titin sing wonten ing Malaysia monggo sugeng midhangetaken. Iya, Cak. Ya, Uja Ningsih. Oke, yuk dados. Ya. Terima kasih. Wis lunas. Ngapa? Apa, Pak? Wis lunas iki. Sudah. Heeh. Kuwi nyapa mau cekel? Bis kabeh. Kenapa? Nyapa mau cekel? Karena kalau dicekel tangannya kan bukan mukrim, Pak. Oh, betul ya. Wah, jan solekah temenanan. Ya, terima kasih ya Mas Ardi. Nah, Semoga jangan sehat lupa. selalu, panjang umurnya. Semoga menjadi anak yang soleh. Iya. Muhammad Ardi. Matur nuwun dumateng Bu Titin. Bu Titin. Nggih, Wonten Malaysia. Mbok Upin-Ipin. Paring tali asih semoga rezekinya selalu lancar dan diberikan kesehatan. Amin. Iso omong lho. Terima kasih Cak Bagus.